mirsa kaah tiang ingkang remen pete nanging boten purunanam petik pete pete, kanthi pawwat dan kajengipun mammet Kamungngka menawi dipuntanam ing pekawisan, setunggal tanman kemawon sagenya silakan Pete pancen sampun kawit zaman rumien dados daran tiang ingkang remen lalapan Raosipun ingkang getir kanthi ganto ingkang mirunggan sanget kasirndamel para Sutrisno Pete menika kapilout manahipun rumah Teng daran setunggal menika. Iwas manten gandhi pawadan tanemanipun ingkang ageng sarta gondo taneman ingkang kirang sekeca damel ngakatah ugi lajeng urung nanem pete ing pekawisan kamangka menawi dipun tanem ing pekawisan setunggal taneman pete kemawon kanyata ugi saged ngasilaken woh ingkang kathah Boten namung cekap kangge dipun konsumsi piyambak keporo ugi saged dipun sate saget kawuningan menawi pekenan pete nembe awis kados ngajengi dinten rioyo, menapa dene kathah ingkang kagungan damel setunggal keris pete sagetipun dipun aosi sedasa ewu mila ugi boten maben menawi sajatosipun pete mekaten mujudaken satunggaling komoditas ingkang pinunjul jalaran reginipun ingkang sae Perkawis tanaman pete ingkang saged ageng sak jatosipun kadang tani ugi saged damel tanaman menika cendhek kanthi cara ngethok pucuk ing tanaman pete supados cawangipun kadah, ngrembuyung lan boten inggil. Ngrimat pete mekaten gampil sanget. Prasasa tanpa dipun kemunahkan dimirungkan mirunggan ugi saged tuwuh kanthi sae. Nanging langkung sae malih menawi dipun rabuk jalaran mawahipun saged kathah sanget nguningani pete menika kathah kathahipun dipun sate, kanthi etangan saben setunggal keris menapa ini sejinah.